Cembritane. Ayo. Usik. Anak wong tani ayo padha lunga ngaji. Aja wirawiri nurune setane ngaji. Nurune wong santri, anake wong santri ayo lunga ngaji. Anake bae ayo padha padha seko. Aja bae padha godhakake aduh tok anake. Boleh nak joget mek kene. Ya tak boleh. Eh. Aja, ngene lho. Mampu betis wi. Gabung. Mampu betis. Oh sandalnya pawangi lho. Serurut. Hei. Oh, kasarnya. Hai serurut. Hop. Oh, hop. Adekku yang ku sayangi, apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menyanyi lagu yang menarik hati. Soleram, ada yang manis, ada yang manis, jangan dicium, sayang kalau dicium merah bibirnya. Ini kan rasanya berjoget kok nyanyi, abangnya senang komisi. Ya silakan. Jadi, no. Saya dewi match satu. Oke, terima kasih. Dan Pak Wangki atau adus bu ya. Nomor